sang pujan gano lalu mampas cikru amper bagi bobo hamir ngakan jumlah goreng cemedi ingkang anggor kaken batolo wikya hoho hati-hati deh ayo tunjukkan tarimu hoho ya ha hoho ha hoho ha hoho hoho ha hoho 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 Jalo apa? Jalo apa, Cah? Jalo apa? Saweran, golek saweran dhewe. Kono mlaku, mlaku. Ha. Ha digoleki sapa? Goleki sing dompete kandel. Ayo, Cah. Ora pas ora crit-crit ngono. Sing mak crit ngono. Lah dalah, lah kuwi malah gusuran. Ku areken susu kok piye? Lah wis. Sing tenanan. Megawe, pas kuwi
hampa segera kentel suarane pasti jinan drosan seneng sering gilu mampa menggaleng pasewakan hangrenepo swantening cinondro gumleg guri guntur jumeg gelo suarane rampak-rampak baris binaris kiai jeneng serenggi galea galea suarane condro geni hamba mangmo ngiringi kang samyo sumewa datang kembo ing pabudi sing sang Prabu gumelaring sasana krida solah lan gawane lumampah datan lesu minggah gunung mandap tebing sinurating condro kang dumawa pamoring sang Prabu niki kalon
barong gumuruh gumuruh angget raket bantolo sang bapa ngastur wujud jimat senjata ribut kumlebat ing cempet ing kadya tatik jempol gur gelar suara cinon terus sang bapa kadya senopati amperpati sewu prajurit gagah lampahipun gagah detekipun Jaya Ceng Palugon Hanengga prajurit saking bantarange kridane sang Sima kadya amat metaken watu bong bantaran bang-bangan lampai sang Simo repepe agale ya lengkeh Simo kang lagi kewolo opo broto sewu dino pebasalip Sang Prabu Nogo Baro Tan ono kendating netro tan ono kedeping sasongko Sang Prabu Nogo Baro medal saking gua tahono Senopati pinunjuling sang Nogo Baro Solah
Thank you.